Cimantoro yang luar biasa yang sudah hadir. Yuk kita kasih cong. Ojo gondelan aku, ojo gondelan aku, ojo gondelan aku, ojo deh, ojo yuk cong. Para fanku kemana sih ya? Ini karena sebagian semua. Masih bersibuk ria dan juga sebagian masih ngentasi pemean. Kita suan-suan ke bunda-bunda yang di sini. Iki pasukan baju lorenge yo nanti no ini punya sendiri-sendiri ya. Kok biasane. Iki juragane ning kene yo anu kok. Monggo. Belum menggerakkan. Nah, joget-joget monggo biar tambah semangat. Apa lagune? Oh kawin kontrak, oke lah. Kalau begitu, ya. Asap tepat kita rata. Ayo. Kita di sini.
Satyawati sawiji anadyan adom tak parani. Mas Boten bariki langsung dipateni terus Sumi. Ini nanti dari Mas siapa namanya? Apa? Oh dari Iki ke lingkungan dari sini loh, Mas. Parsidi pasukan panitia. Nanti konco-konco merapat semuanya biar tambah semangat begitu ya. Cuacane Pak rada RT. adem nggih. Ya. Pak RT di mana? Sayang. Kowe iki senengane sapa mbok sayang kok ya. Ayo, ayo. Pak Bos Darmin kangen ning ati. Yo, ayo Dik. Dik Ira ditemenin monggo. Pak Ustadz Jono nanti jangan kemana-mana dulu. Pokoknya kita tunggu di sini. Nah, nanti kita merapat. Ayo, ayo. Pasukan Silir Pak Bos Darmin. Tak keol-keol kendel-kendel awo Rati Majeng mriki Masih bersama Cerang Foto. Sing niki mawon mboten napa-napa. Ora iso mulih aku kok. Atur sembah nuwun. Pengen ora? Pengen ra? Aku nak karo pasukan Silir ki rada isinan kok di aku kok di. Allah. Silir ki Solo nggon. Lagi. Aku demen tau ta mriko tau digaruk barang nggih. Lah nggih. Karo Slamet. Lah sing niki kanca-kanca niki mah langganan kok niki duan. Ayo. Seto. Ibu. Ya macam Angger sing siji dikek siji ora ngono kuwi ya. Karo mingslut. Yo karo kene yo kangane karo kene kok. Ayo. So
ada Pak Jono deh. Sing ndi Mas? Pak Jono. Oh ya. Ya. Aku rono kene denak Eli. Yo kene sing ora apa-apa. Ayo. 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 Yo ho ho ho. Hiu hiu hiu. Angga. Ciao. Ciao. Angga. Sewindusu welawase kowe lunga ora pamit aku Kemana-mana. duh wong ayu pepujaku dikangen kangen sliramu Ayo. Aku sapa? Rina wong ati-ati kapan kowe bali rasa kangen ra bisa mari sliramu sing bakal ngangeni Ya iya no kok iya. Alah ora sak kados Dik mau sing biru ae. Hehehe. Tandoke ngono kuwi lho Mas. Masa ngono to, Dik? Iya. Kowe anggur karo kanca-kanca dhewe terus ngono kok iya. Jaluke Kok sisan. kok yo ora ketemu ning selir deh mana. Aku jaluke. Mangga. bablas ke jambu alas Mas. Ora suwe aku bali iso sumending ana ing sisihku. Jambu alas dong. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Oh ha, Kelingan manis rasane manis eseme. mung kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange Kasih sayangi karepatiku lakon dadi bojone bojone tak asili sesuk sore tak baleke. sayange wis duwe bojo
wis duwe bojo ada pula ada semut burung rondo aja direbut Suka ning batin yen kula pritati kawin ate-ate ati ora bakal ganti Sumpah wis janji arep sehidup semati bunga lan sedih bareng-bareng dilakoni kamu alasuk manis rasane najan tilas santeni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen atiku karep melu duweni enten mriki riyen Oh iya, maaf ya. Yo, yo. Bu Hajar Kamu hari ini cantik deh. Monggo, monggo. Sugeng rawuh, selamat datang. Bu Hajar monggo Bu Hajar Apa kate lelemonku Ayo, larani monggo, monggo. Monggo, monggo.
nanti Bu Haji, apa lagi? Lagunya mungkin mau tambah. Ya, monggo. Ini nanti juga kita salim ke bunda yang di sana. Ya, betul. Mungkin sudah berubah pikiran. Nah iya toh, yo kan anu ganti-ganti tadi. Ya, kita lanjutkan dulu. Lilo aku kudu lilo. Aduh. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Ayo dong, masukkan baju lurek loh. Aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu kasih ana jero Tambah ayu. aku naksir kowe apa kowe Iki Pak Des sinten asmane? Pak sinten? Pak sinten? Pak Pras. ana rong minggu Ada simpen ono. Susuk ya ora apa-apa kok. Sumi-sumi pancen ayu. Kembang desa asli Wonogiri pancen ayu Pancen ayu. sumpah mati aku tresno sliramu Johan. Terima kasih sumi-sumi matur. Jajane ning
Sembah nuwun. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira Prangkung bajana gara Bebela Wiratmaya Tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa suapinipun Pak RT. Ya, luar biasa. Ugi Mas Gundul sugeng rawuh nggih alhamdulillah kepanggih malih. Ah, kanca-kanca. Yuk diatur kita. Pak RT mboten nyawiji niki. Monggo. Monggo. Mas Gundul juga monggo. Nggih, juga ada Mas Gundul. Ini teman-teman dari Pondok Aren dulunya di sini di. Nah, alhamdulillah bisa ketemu lagi. Pokoknya sehat selalu Mas Gundul nggih. Ya, sehat. Yuk, diaturke. Oh
sampun kaaturaken